Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mak Cange, Mbak Yulimbo. Nggih. Wah, Nggih. pangapunten radi randat. Saking pundi kok rada telat? Kok ten Medion, wah jan marai tratapan, Mas. Lah napa to, Mas? Avanza saking arah Ndolopo ngriki, mriku trek Lombok saking Medion. Bus simpangan. Ya Allah, tuas aku melu teratap wis megen napas lho. Tak kira ki tabrakan. Kula ten burine tratapan wong simpangan saking Bantere, kula terus mandeg kula. Oh, alah. Mandeg kula terus jujuk sedulur kula wonten candhi ngriku. Etan Desa Tugu. Sederek kula Pak Carik sakniki ngasta wonten Sekda, sekretaris daerah mriku. Oh, ngoten. Nggih. Oh iya, silaturahmi. Silaturahmi ndawake umur jembarke rezeki. Mas Gareng. Dawuh. Ngeten lho. Terus Nalika jenengan sowan wonten ing KUD jenengan nika. nggih. Klebet mayoritas piyayi-piyayi penggemar panjenengan. Amin. Niku kathah ingkang telepon dhateng kula. Enten napa, Pak? Niki saestu niku mboten guyon saestu. Nggih. Telepon kula, Pak Dalang, nggih. Nuwun sewu, kula pikantuk kabar Mas Gareng Angga kok sampun pejah kecelakaan niku napa leres. Lah, lajeng kula nggih bingung amargi lak kula mboten komunikasi kalih panjenengan. Ya Allah, upama mati ya lumrah. Tegese lumrah wong urip lak bakale mati nggih to. Nek lak sak yuswane jenengan kok eman-eman tur kok kecelakaan. Lajeng kula telepon panjenengan. Nggih kula nggih. Lah, nggih sing ngangkat lak garwane jenengan. Bojo kula nika. Nggih. Lah pundi Mas Gareng, Mbak? Lah enten napa to Pak Dalang, Pak Cahya to? Nggih, kula madosi Mas Gareng. Lah enten napa nembe anu mboten teng mriki nembe anu. Ning anu to sehat to? Sehat lho enten napa to? Mboten nika kula pikantuk kabar king Ponorogo menawi Pak Gareng nuwun sewu menika meninggal. Anu Pak Dalang menawi tiyangipun mboten meninggal, ning ngen bekakasipun sampun meninggal Pak Dalang ngoten niku. Nggih meninggal. Panci nak kalih bojo kula meninggal, nak kalih liyane mboten, Pak. Oh iya. Oh, jenengan ki ampun ngetratapi panci nggih jenenge kabar sing mboten lumrah kabar hoak niku ten pundi kemawon. Kula setahun pun ping pindho dikabarke pejah niku. Nggih. Niki wau saestu lho kula mboten kok ngeten. Panci leres nggih wong panitia wonten jenengan niku ngrangkul-ngrangkul kula darani kula niku ya leluhur kok. Oh, dikira mayat hidup ngoten. Nggih nggih mboten napa-napa didongake ngoten malah panjang umur. Nggih. Sehat kewarasan kados piyai wonten Mlarak ngriki. Ah ngoten. Nggih sehat panjang umur Amin. nyatanipun padha rukun gemah ripah loh jinawi sembarang nggih tebeke saking godho pangrencana sami makempal rukun ngeten hebat luar biasa. Lah nggih. Dipimpin Bapak Lurah Bapak Bambang Mampirono niku wah hebat saestu. Kosik to, lek urung cetha ki takon. Lek perlu ditulis. Lah nggih. Bapak Bambang Mampriyono. Lah nggih Bambang Mampirono. Mampriyono. Mampirono. Lho, sampean iki dibenerke kok nekat. Mampirono, Mampri. Mampriyono. Mampirirono. Oh iya karepmu sak uni-unimu ngono ya. Lah piye lho wong nggih Bapak Bambang Mampriyono. Mampriyono. Nggih, wah Ketua niki panitiane sapa? Ketua panitiane Bapak Ridho Kurnianto. Nah, 100. Nggih, Bapak Cari. Bapak Kuyur. Leres to, Mbak? Leres. Pak Kuyur. Pak Kuyur. Oh ya apa elok. Pak Kuyur. Aku yo kaget jeneng kok Kuyur ya. Jebul Carik jebul. Nggih. Mudine sapa? Mudin. Pak Mudin. Ah. Mudin mriki. Ah. Nak mboten klentu lho nggih. Ah. Niku Bapak nganu, Pak Sapa? sik lali aku. Ah. Supe nak Mudine. Apa sing apal apane? Nak nganu dukun bayi mriki. Lah kuwi takok Mudin malah cenanangan tekan dukun bayi iki lho ngopo? Biyen Mudin niku diurusi karo dukun bayi, Mas. Oh iya. Bu Samuti. Bu Samuti. Kuwi apa kuwi? Dukun bayi. Bu sapa? Samuti. Nggih ta, Pak? Lha kok ya apa men dukun bayi barang lho. Nak Pak Bu Samuti, Bu Pak Kadisan iki ya ngerti aku. Kene nek bidane ora? Bidane enten. Sapa? Bu Ririn. Nggih ta, Pak? Diomongi wong kula niku dulur kula niku candhi ngriki dadi kula apal kali mriki niku. Elok luar biasa. Wis dahar apa ora ki mau? Pun. Lah sing masak sapa? Saringatun. Bocah ki nek cenanangan tekan ngendi-ngendi to. Lah wong masakane enak wasin kok.
Kanggene kula nek jenengan pas. Pas nggih. Nggih, Bulasmi. Bulasmi. Bar dahar otomatis lak ana sing ngisai. Nggih. Sapa sing ngisai? Bulasmi. Bulasmi. Bulasmi niku glase resik mboten mambu sabun, saking resike pecah kabeh mau kok. Sentet-sentet kabeh kok. Lah iya. Bulasmi. Elok. Kale Pak Kadisan, srungkem kula katur. Heeh. Pak Kadisan tukang urut, tukang pijet mriki. Pak Kadisan jenenge. Tukang pijet. Nggih. Lho nek Pak nuwun sewu Pak Camat rawuh lho. Lah nggih kula Bapak sampeyan matur. Haji Ismail. Oh, nggih Pak. Sungkem takjim kula Bapak. Nggih. Saking Muspika, saking Dan Ramil rawuh ugi Bapak Masirin. Oh. Nggih. Saking Kapolsek. Sinten? Apa Daironi? Sapa? Daironi. Oh. Dairi Roni. Nggih, Lah Pak Camat lenggah teng pundi? Nika Bapak Camat nggih, Oh, Pak. lesehan to? Lah nggih lho, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi ten mriki niki. Sik Mas, ngeten. Biasane nggih, lek Nggih. wayangan ngeten iki pejabat-pejabat khusus sing VIP lenggahe menthi teng kursi empuk. Kursine gabus. Gabus. Nggih. Ning dalu menika mboten. Boten. Menjadi satu lesehan bareng kali Lesehan warga kali masyarakat. masyarakat. Nggih menika ngenami manunggaling kawula Gusti. Gusti, Nggih. ngeten Hebat iki. tepuk tangan untuk melarak Hebat Burkem sekali. Ponorogo. Wah, Nggih. lagi iki aku ngerti kaya ngene iki. Lho, Lah ing ngatasi pejabatnya do lenggah sampe cenanangan ngadeg ora sopan ngono. Lah nek kula ora ngadeg ora dibayar no, jenengan ki Oh piye? iya, bener ya. Bayar pripun jenengan niku? Bener. Nggih, pangestunipun niki nuwun sewu kok kula mboten teges kok kumalungkung terus kewanen madeg ten mriki mboten ning niki caos panglipur, Pak. Pancen pamundhute sing lenggah ya kaya ngono kuwi. Nggih. Niki Bapak nuwun sewu Bapak Bambang selaku kepala desa niki sudah 3 periode lurah termuda sak kecamatan mriki menika 3 periode hebat luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Bambang. Oh, Ya. Pak Bambang Mamriono hebat sekali. Sebab lurah niku sanggane nggih awrat, Pak. Apa? Lurah niku lak telu sing diarah. Siji menika kemakmuraning warga, loro keamananing masyarakat, telu pembangunaning desa. Mula niki saged 3 periode, 3 sudah tercakup yaitu pembangunaning desa, keamananing masyarakat, kalih kemakmuraning warga sudah tercakup. Di sini Bapak Bambang hebat luar biasa, patut diapresiasi dan diacungi jempol. Niki. Hebat. Ngopo kok do ngorak sampean kae? Loh, Pak Bambang Mamriono. Oh, ngoten. Nggih, Pak Lurah niku. Ah, nggih. Oh, layare mati to. Oh, layare mati. Oh, nggih. Nggih nyuwun pangapunten ya merga katahe ingkang sami rawuh Mas Saestu Gareng. kula ajeng mlebet. Mongko janjane ini lak kantor desa lak pun jembar to. Sampun bawero saestu. Nggih. Ya merga kepengin nekseni alang ujure Mas Gareng nganti kados mekaten. Nggih, mboten nggih lampahanipun ringgit. Wong mriki menika minded wayang kulit, Pak. Oh, ngono. Nggih. Minded wayang kulit mboten ngamungaken hiburane naning tontonan lan tuntunanipun. Yes, sik sampean kudu tanggung jawab lho. Enten apa lho? Wayang jare sing penting ki apa? Tontonan lan tuntunan. Piye penjabarane tontonan karo tuntunan iki piye? Wayang niku lak saged dadi tontonan, saged dadi tuntunan, tur kebak tatanan, kebak patuladan ning ora ketinggalan zaman. Ayo, Niki tuntunane piye? Tuntunannya wayang niku lak diambil dari mana saja 3 sudut pandang, Pak. Apa? 1 sudut pandang agama, 2 sudut pandang sosial kemasyarakatan, yang ketiga sudut pandang sejarah utawa filosofinipun. Oh iya. Nggih. Nggih. Napa meneh? Apa reng? Njaba enek bal-balan apa piye kae? Mati to, layare mati, Pak. Layare mati. Sabar inawa hama sobirin, Pak. Artinya Ayo to do rukun karo kancane. Apa nika? kowe iki ngawur ado-ado diundang rene ora apal. Nika napa nika? Wong sabar kekasih Allah. Lah gene paham kok dadak takon jenengan. Ayo ngetes awakmu kuwi kok. Oh, ora meteng kok dites. Iya. Ngetekno lanang kok meteng. Lah nggih. Iya. Niku Kuwi tuntunane. Nggih. Tegese jane padha karo anu nggih Ustaz nggih. Amar makruf nahi mungkar nggih. Dipandang sudut agama lak pun merdekke to. Napa? Wayang niku wajib sembahyang. Bener. Sembahyang menurut kepercayaan masing-masing. Di Indonesia sekarang ada 6 agama.
Semua itu baik, semua itu benar. Yang tidak baik adalah oknumnya dan kaum-kaum radikalismenya. Wah iya, pancen sok-sok ngono kuwi. Nggih. Iya. Yo, ayo nonton wayang. Lah nggih to. Lho, gayenge kaya ngene sing presani le semangat kaya ngeten iki. Semangat. Yen menggawe sampean kok 5 tahun pisan iki piye ngono kuwi? Nggih janipun lak nuwun sewu to. Lak empan beto adepan. 5 tahun sekali dijumbuhke niki lak 7 dina berturut-turut pagelaran nggih kirap nggih napa pawon wonten. Nggih, potensi desa. Nggih ning nggih nuwun sewu nak Jawi Tengah ngoten niku umume niku setahun pisan. Nggih. Umume nak Jawi Tengah lho nggih. Nggih nak Ponorogo, nak daerah Balong ngoten nggih setahun pisan. Nggih. Nak mriki kok 5 tahun pisan apa mboten isin nggih? Dapur. Ya kabeh mesti Pak nganggo paugeran, nganggo hitungan, nganggo dasar Mas Gareng. Nggih pantes danten ngaten niku. Nggih, ngoten niku. Wong jenenge kabeh niku nak dipeksa nggih mboten sae. Nggih, leres. Wayang niku lak sudut pandang agama. Yang kedua, sosial kemasyarakatanipun. Wayang itu watak manusia tergambar di sini. Yang baik mari kita ambil, yang buruk mari kita tinggalkan. Niku dipandang dari sosial kemasyarakatanipun. Jadi nak ngomongke tangga ya ngomongke sing apik-apik wae, sing elek ora usah diomongke ben tetep rukun. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Nggih. Iku Leres. dipandang saking kula lak nggih sekedhik-sekedhik lak nyecep ngelmu saking panjenengan. Filosofinipun lak wayang niku lak wae itu wali sing mempopulerke to. Betul. Yang melakukan dalang mula dalang niku ngudal barang sing ilang, ngudal-udal piwulang niku dalang. Nggih. Teng Arab niku enten tembung dalah. Dalang niku tegese petunjuk. Mula sebagai seorang dalang kudu bisa memberi petunjuk kepada penonton tumuju marang api ing tumindak, beci ing kelakuan. Nggih, nek jenengan niku dalang niku sing lanang budal, sing wedok sumelang. Dadine tetep diututke sing wedok terus jenengan. Lah anane ditutke sing ngurusi wong sak rombongan ki ya pancen bukesi. Garwane. Tur upamane kula kok mayang tanpa bukesi, nuwun sewu. Ngibarate macan ra duwe siung, Mas. Oh. Gaman kula nggih bukesi niku. Nggih. Malah kula takon kalian jenengan. Simbol kerukunan rumah tangga iki yen atur runtut reruntungan ngalor ngidul selalu bersama kados kula. Nggih. Lah jenengan kok ora bareng karo garwane ngopo? Lah kula bojo iki ora tak pamer-pamerke. Anane dipamerke. Sorry. Dasare apa kok ora dipamerke? Istri saya tidak diperjualbelikan, jadi ora tak pamerke, Mas. Kosek. Ngene padha karo sampean iki ngenyek aku tak kira bojoku dijual ngono apa piye? Loh, dijual karyane napa nggih mboten? Oh iya, ning nyatane kan bisa berkarya. Lah berkarya mula niku, berarti kan diperjualbelikan. Bojo kula lho, tak ngurke ning omah. Tak penake ngumbahe ora tau. Wah, elok. Masak ora tau. Setelika? Setelika? Oh blas, sorry tak penake ning omah. Lah terus? Oh bojo kula lara rada lumpuh ngono. Amin. Ora. Guyon. Aja ngono ki lagi usum wong stroke lho. Mboten. Bojo kula mboten. Nggih. Mboten bojo kula sehat. Iya. Oh, kesuksesan seorang suami itu berkat doa istri. Betul. Bojo kula niku wis memberikan pertanggungjawaban, kowe nyambut gawe tak dipalilai, wis pokoke kowe dhewe mangkat dhewe, mulih dhewe. Sing penting kaya botol kecap. Apa kuwi? Lho, ilang kecape botol utuh ngono wae. Oh, wah. Bahaya lek masalah. Iya. Niku wong pripun wong jenenge perwira ngeten iki lho, Mas. Iya. Nggih bersih desa nggih ngeten iki. Nggih. Bersih Mas, dalem. ngrukem, nggih ta? Melarak. Nglukrem melarak Ponorogo. Ngrukem, ayo terjemahke. Wah. NGRUKEM. Kan nerjemahke to. Ya harus no. Aduh. Si marah dibayar larang ya kuwi kok sampean kok ya. Aduh, dadak golek ukuran neh. Wis, rasa protes. Ngeruh. Ngrukem N. N ki nata masyarakate dengan 26 RT, 4 RW, 750 KK dengan penuh semangat Bapak Bambang Mampriyono. Wah, elok men lah ya. Luar biasa cerdas. Takon panitia kok. Ya apa men kuwi N. Sik rong rampung aja gleleng sik. G. Sombong sik kiri pikir keri. G.
gotong royong itu sebagai landasan kerukunane masyarakat mriki. Oh iya. R ramah dan tamah masyarakate guyub rukun lan sedanten sami do salaman-salaman man. Oh nggih. Salaman-salaman. Sapa kok Bodono apa piye salaman-salaman? Saling memaafkan prinsip mriki. Iya, ora apa-apa. Usaha birokrasinya transparan. Nyatanipun wonten baliho ten mriku pemasukan dan pengeluaran anggaran dana desa terbukti nyata dan transparan. Wah, ilah. Kesatuan dan persatuan patut diapresiasi. Saking amane, saking tertipe rukun masyarakat aneng wong lanang metu nguyuh bar maghrib dicekel, Mas. Mriki niki. Piye sik ta piye? Sumpah kula mboten banyol kula. Piye lah ya piye? Mriki niki Bapak Ridho wong ngendikan. Piye? Saking amane, saking tertipe aneng wong lanang metu nguyuh bar maghrib dicekel mriki niki. Sumpah. Masa lho lek ora duwe salah apa-apa mosok ya dicekel to. Kudune lak diinterogasi sik, ditakoni sik. Lha napa dadak diinterogasi? Lah gur nguyuh bar magrib cekel. Lah nek ora dicekel apa ora kepret-kepret? Jenengan ki piye dajal ngeten? Mosok ora dicekel? Los tang ngeten piye? Ngeten jlepret-jlepret to jenengan ki. Alah mbuh ora. Jenengan dicekel. Jenengan dicekel ora? Cekel ora? Ora tak cekel. Lho mriki niki lho hebate. Mosok los tang ngeten. Cah. Wong edan ora. Tadi. Wong edan ora. Iso. Ora iso. Ngawur ae. Urung rampung. Ekonomine mapan. Mergo masyarakat mriki niku duweni destinasi ekonomi kerakyatan, Mas. Oh iya. Lho nggih. Terakhir M. Oh, tak kira napa? M menika memperingati bersih desa dengan wayangan itu sudah menjadi adat tradisi. Muga-muga masyarakat mriki gemah ripah loh jinawi ditebeke saking sial dangkal dipun paring rezeki ingkang agung lan halal. Nggih, lan ingkang medal bal magrib mboten dicekel, ngoten nggih. Mboten sah dicekel. Nggih, niku nak bar ngisak mawon wong wedok niku nak nguyuh digusah. Piye ta? Wong nak wong wedok bar ngisak niku digusah wong wedok. Potluk ora. Kowe iki dirungokne tenanan kok ya. Lha kuwi lho nggih tenanan ngomong mbek dagelan kok tenanan. Oh iya bener kowe ya. Nggih hebat sekali nih. Lah, nuwun sewu niki. Piye? Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek rawuh. Betul. Nggih niki yang dinamakan atasan bisa berbaur dengan bawahan yang ini nuwun sewu ngen kula niku mboten kok kula kok mrodo piyai mriki mboten. Niki saged duduk bersama lenggah. Niku biasanya lak mboten kados jenengan wong ngendikake. Niki hebate atasan dan bawahan kompak, Mas. Lho, nak bawahan tanpa atasan lah nggih pripun lah nggih silir adem to Mas. Ngoten niku lah nggih to. Nah atasan tanpa bawahan lah nggih gundul-gandul. Jenengan pripun ngoten to nggih? Oh iya. Nggih to. Arahmu balik rono neh kang gumun aku. Lah pripun nak jenengan atasan tanpa bawahan lah pripun jenengan. Mungkin ora digoceki mabot mabit. Lah ya mula tak arani manunggaling kawula Gusti. Sing jenenge pimpinan sing ana dhuwur, kuwi gelem ngayomi ndingkluk nyawang sing nang ngisor, ngayomi karo sing ngisor. Sing nang ngisor ya semono uga, ya rumangsa lamun ta uripe diayomi karo sing nang dhuwur, mula gelem ndangak. Nggih. Hebate ten mriki niki pun pokoke rukun lah. Rukun niku gaman sing paling ampuh. Amin. Aja nganti rukun niku wong urip ora rukun niku kaya aku, Mas. Nelongso kula. Ora rukun karo sapa? Maratuwa. Sik Mas, sampean kleru lho. Kewajibane wong urip ki siji bekti marang Gusti Allah, loro marang Rama Ibu, telu marang maratuwa. Ngopo kok sungkem marang maratuwa? Mergo maratuwa sing paring kanikmatan marang sampean wujude bojo. Ya ngoten iki ya didelok maratuwane to, Mas. Nah Pak Wagiman hebat pancen. Heeh. Nggih nek kula niku nuwun sewu. Maratuwa kula niku kadang sok julik, Mas. Julik. Sing julik kowe apa maratuwa? Maratuwa. Kula niku lak gareng ngeten iki lak jane sampingan. Kula niku asline usahane ternak, Mas. Ternak? Nggih. Ternak apa? Ternak pitik. Maratuwa ternak garangan ora entek. Jengkel kula sakniki. Oh iya. Ya dirembug piye carane? Dirembug pripun maratuwa kakune ora umum kok. Ya ora kudu ternak apa garangan.
Genti apa wedhus apa-apa ngono. Lho sakniki kula genti akal lho. Mara tuwa ternak garangan aku ternak asu. Sakniki entek genti garangane. Yene aku ngono. Saiki asuku dirondap karo mara tuwa. Iya. Repot ki ngene jenenge wong ngoten niku kok. Heeh. Nggih, wah hebate ten mriki niki. Mas Gareng. Dawuh. Ayo alon-alon nggih. Siap, nggih. siap. Saiki men Bukesi ngancani sampean. Nah, nggih. Sinten? Bukesi. Hihi. Neng tetap menggunakan batas-batas. Lho siap. Lho, nek Aja dipadake bintang. batase nggih mriki niki, nak mriki ngene kula, mriku ngene senengan. Ora ngono maksude, upamane sampean ya jumeneng. Nggih. Mumpung tak dekne lho, engko ora sida lho kok. Lho, Lek iki pamane jumeneng Bukesi karo sampean. nggih. Mugi berkah Allahumma amin. Bukesi datang penontonnya pada senang. Layangan saya upati mugi Allah berkahi Sugeng dalu Bu Sukesi Rahayu. Wilujeng dalu Mas Gareng sing ganteng dhewe. Aduh, Bukesi, matur nuwun. aku wis memberi batas-batas. Ora Dah. perlu nyenggal-nyenggal Gareng ngopo to. Lho jenengan ten napa sing nyenggol? Oh, batasane lak kula ku sing nyenggol. Niki Ah. Bukesi sing nyenggol. Lho, no problem. Nyuwun pangapunten Pak Dalang. Kula niki ningali Mas Gareng niki kok gemes banget ngoten lho. Priyayi kok lek lencir kuning, priyayine niku lencir, Nggih. alit, lincah, Lincah, tur manis manis. ngoten nggih. Tur priyayine lucu banget ngoten lho Matur panjenengan. nuwun. Alah, ampun ngoten niku to Bukesi. Tangane. Lho nak di Batas-batasannya. Ya nggih matur nuwun, matur nuwun kan ora masalah, sepenting kan tidak senonoh. Ah iya, heeh. Ah Bukesi hebat. Wah, niki nggih nembe panjenengan sinden sing ngelep ngoten niku saestu Ning panjenengan. saestu kok Mas Gareng. Nggih. Kula kalih panjenengan niku sejatosipun keperanan ati kula Mas. Lho. Ternyuh Kok mboten ngeten ketriyen- lho. Kok mboten ketriyen to, Bu? Jane nggih kula badhe matur jujur. Nggih. Ketoke kok timbangane dirabi dalang kok mending dirabi dagelan ya. Nah, Ketoke lho. akhirnya terbangun dari tidur. Sebab jenengan. ngeten lho, sakniki para penonton niku nggih sampun preso. Lek profesi sebagai pelawak itu pekerjaannya itu menghibur, melucukan diri, akhirnya para penonton dadi seneng. Lah iya, Tur pancen guyu. melucukan diri, heeh. Nggih. Oh, sik aja gleleng sik urung rampung kok gleleng. Cobi lek dadi dalang pancen nggih ganteng, sugih, Nggih. duwite akeh. Wah. Ning sok-sok niku teng ati niku marai kaya diris-iris ngoten lho Mas Lek Gareng. enten apa? Saya lek dalang niku napa nggih? Ganteng. Duwe karakter sing mboten sae. Walah ngentek-ngentek ati. Lah, tenang. Timbang atine rayem mbok luwih becik aku mbiyen dirabi dagelan ya Allah. Nah, Sik to, jenengan Bu iki Kesi. ngombe atimu Dalam. kita ora sadar kita. Sik to. Napa? Sampeyan rene iki sing ngejak aku, iso malah ngelem Gareng iki piye to jane? Ya ben. Ini secara de facto bukan de jure. Sing tak takoni iki lho. Lho, kula yang bela Bu Kesi jenengan mboten ikut campur urusan rumah tangga. Batasane kene ayo. Lah nggih, ini rumah tangga saya, Pak. Lho. Jare bojomu sing lempoh mau ora. Tapi niki kan arep kalih kula. Oh, sik arepe perkara apa sik? Lah, Mboten ngeten lho, saumpama lho Mas Gareng. Allah. Ini kan saumpami. Ning yo aku tetep karo bojoku sing tak tresnani ganteng dhewe kok. Tur setia hati kok Mas Gareng tenan. Setia. Mau kan aku mau matur saumpama, dadi kuwi kan ora tenanan. Ngono lho Mas Gareng. Umpama nggih. Iya. Ya ngaini cah. Aduh. Apa, Umpama tok jebule Mas. Lah iya. Tiwas aku ngleling kae. Lah iya. Jebule mung umpamane nuwun sewu, jenengan dirabi dalang ngoten niku jane nggih nuwun sewu nggih pas. Wong jenengan nggih dosen, Pak Dalang nggih dosen wonten universitas. Ning nggih nuwun sewu ning grentes bener grentes. Nggih, kula niku kalih dhek niku sak kantor bareng. Napa nggih? Karo bojo mbok aja dheke ngono to. Karo panjenenganipun niku apa piye ngono. Oh nggih Kang Mas. Nah, ngono. Oh niku lho asine keluar dari hati, asine nggih pun jeleh kali jenengan. Alah, kowe iki racun kuwi asine ora. Ora. Aku cinta karo dhek nganti aku manak papat lho karo dhek iki. Lah, oh, Manak papat. Manak papat. Iya. Niku ra manak niku hobi. Papat crintil, Mas. Niki mboten napa-napa, banyak anak banyak rezeki. Nggih. Amin. Nggih, niki kula dongake muga-muga jenengan mboten grentes, mungkin nak
medal sing 5. Sampun papat mawon sampun kathah. Malah keporo anak kula hitungane kan 5 kan bapake. Dadi malah dhek sing ra gelem mandeg. Lho, nggih to? Nggih. Wow. Lah anake niku gelem disapih, nek bapake angel banget. Lah mari kuwi tawa ae kok. Sik. Alah, Mas Yoyo wau kalau wingi panggih kula ngomong. Piye? Aku disape ora masalah. Nek aku anggar arep mapan turu sikile bojoku gantol. Dadi ngoten. Gontal gantol ngeten jenengan mancing wae. Reng, mambengi lak praiso bengi. Nggih. Oh to. Lah, turu ki sak kasur ki anakku 4, aku karo Bu Kesi. Terus? Lah jam 1 bengi Bu Kesi lak turu. Nggih. Anakku sing nomor 3 Rambu. Rambu Lilir. Heeh, anakku lanang Rambu lho. Nggih. Lilir nangis. Biasanya njaluk susu pancen jam 1 bengi. Bu Kesi tak gugah, Bu, Bu, Rambu nangis. Bu. Lah kok niki tangine malah nantang kula. Ngopo? Neh apa piye ngono iso. Aku malah ditantang malah kaya. Oh. Nek sampean gelem to? Jenengan terus piye? Jenengan Bar kuwi aku langsung tahajud. Oh iya. wah, langsung mensucikan diri. Ah iya. Pak Dalang, Apa? ngaturaken panuwun riyen nggih, Mas Nggih. Gareng. Oh, siap. Nggih, konjuk dumateng sedaya kemawon warga ageng wonten ing ngrukem mriki. Kula minangka wakilipun kanca-kanca pengrawit lan ibu-ibu waranggana ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami konjuk sepisan Bapak Kepala Desa. Nggih. Ping kalih matur nuwun dumateng para sesepuh pinisepuh wonten ing ngrukem mriki. Ping 3 matur nuwun kagem sedaya perangkat lan panitianipun. Lajeng matur nuwun kalih panjenengan sedaya Pak Bu warga masyarakat ngrukem ingkang dalu menika tumplek-blek rawuh mresani wayang lan nyengkuyung pahargyan dalu menika. Saking kesaenan panjenengan Pak Bu paring rejeki dumateng kula lan kanca-kanca lumantar pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi warga ngrukem mriki tansah pinaringan katentreman lair batin. Murah rezekinipun. Keselamatan donya prapteng akhir. Dene taun ngajeng ngrukem sampun tambah rezekinipun. Sampun kesupen nanggap wayang malih nggih, Pak. Matur nuwun. Kowe ngopo to, Reng? Sirik ngono jenenge. Mboten. Apa to? Lho, swantene Bu Kesi niku meranak wonten manah niku kula nenten iki dadi. Niku Bu Kesi panci swantene berkarakter. Ah iya. Mirengke radio niku nak Bu Kesi sing nyuwanten. Wah, langsung wah iki Bu Kesi Rayu iki. Garwane Pak Cahyo kunangan temeni sinden. Tak kepruk iku, tadi yo. Tadi. Malah Pak Cahyo kunani malah. Malah guru SMKI ora iki. Iki ngene Mas Gareng. Lah, Slendra Sanga Mas Dar. Nah. Sugeng dalu Mas Cahyo segenap karyawati Kecamatan Melarak nyuwun lagu Sesideman. Nggih. Dengan ungkapan rasa syukur seluruh warga desa Ngrukem. Nggih. Nuwun saking sinten niki? Pentol. Pentol korek. Oh sik to. Pentol Kecamatan Melarak. Nggih, niku nggih. Ugi menika wah pancen akeh penggemar Sesideman menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara menika dipun siaraken langsung radio streaming Garda FM Siwalan Melarak Ponorogo nyuwun lelagon Sesideman. Katur Bapak Kades Ngrukem lan panitia lan sedaya ingkang kepareng midhangetaken Garda FM. Sugeng midhangetaken. Wassalam kru Garda FM nenggih Bapak Suyadi. Nah nggih. Lho Bu, karyane Mara Tuwa iki lho, akeh sing ngersake. Pancen Bapak Mara Tuwa kula menika priyayi ingkang mumpuni nggih, Pak. Nggih. Menika Bapak Haji Sakrun Suwanda menika bapakipun bojo kula. Kowe iki Sukron. Mara tuwane ora apa jenenge. Haji Sukron Suwanda ora Sakrun. Kowe iki lho mara dadi mantune 10 taun mangga Sukran Sakrun. Iki malah Sukiran iki. Nggih, kadang musinun barang. Lah iya. Nggih, Mbah Sakrun menika. Sukron. Sukron. Bola-bali anake Mbah Wagiran iki. Menika
kehormatan apa sebutan kehormatan kula, sebutan bekti kula kagem Mbah Sak Sukron. Jane kula pun ngertos Mbah Sukrone kula remen lekne ngaturi menika Mbah Sakrun. Panggilan akrab kula. Ning dheke kula celuk kula aturi ngoten niku malah remen kok Mbah Sakrun kok malah gawe wayang Sakrun ngoten niku kok. Jenenge nggih Sakrun. Mara sepuh kula menika priyayi ingkang hebat. Mubalek dalang kondang pencipta gending ingkang gendingipun saged nguripi seniman sak dunia. Pramila kula niku bombong bangga sanget dipek mantu karo Mbah Sakrun. Nggih. Sakrun neh. Yo dibawani. Nggih. Wiwi Gareng. Wingi kula sowan wonten ing Desa Wilangan Sambit. Oh nggih, Sambit. Tengah wengi ngeten niki Jawah. Oh, Idan. Nggih. Alhamdulillah menika wonten Ngrugem mboten Jawah tingkas insyaallah ngantos tancep kaya. Amin. Mergo napa pancen dalu menika kula nggawa pawang udan, Mas. Sinten? Lah iki cahe ning kene iki ngerokok iki. Oh, alah, pawang udane nggorin iki to? Heeh. Oh, iya. Nggih, kuwi dulurku lanang kuwi. Dulur ning dhewe mesti ana niku. Lah iya. Nggih, niku hebat niku. Terus ke selendang kuning kang saking swara kurang permana ning wasis angung kerom angung kerom marang bendara Tiahsu Lestia pijar ngincangake alis Masuk.
terus tresno sasi demam. Luwih becik patena timbang bepisan. Sik. Napa? Kok banter mun bar mangan apa piye? Saiki jajal sik sinden saknane 8. Yuk, sing dulurku siji iki. Ya, siap ya, Bro. Oh, ngono ya. Yo, Ciro lu. Yuk. Ya, satu rene. Ya. Ayo kene, yo. Ayo to aja isin-isin ngono. Ayo. Dan kasih. Yuk. Kosek to tak rampungne sik lagi alon-alon sabar sik yo sing sahdu ya yuk nah iya iki tulisane dhuwit pira iki 100 tambah 100 pira aja guyu ra diuntu guyu lho nya matur piye karo Pak Dalang suwun Reng, kowe sing nggo jajal Reng. Entar Reng. Ayo. Rin. Ya. Ora gelem ora nek duwike kok kowe kok ya beda karo aku. Yuk. Reng, yo. Rin. Yuk. Sesuk ra tak tukoke pentol silat. Oh, senengane. Aku yo duwe. Mati meneh. Wah iya nggih. Yo nggih, mboten napa-napa. Nggih. Mergo ya piyayi kathah. Nggih. Sosok kabel-kabel niku kepidak-pidak ngoten niku. Wong dahar sok kala mangsa cecer. Betul. Nggih, saya alat. Iya, heeh. 100 AO. Gareng serik gareng ya. Aku ora nanya apa-apa. Ya, Bu.
urip ana Duduk. Duduk. Senarak dikasih. Mas dua. Ini diluk kirok diluk gareng gen panas ayo diluk ayo ayo Napa Mas? wis to rungokno sik yo yo Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man dzalladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. wis ya Nggih, tak apa ta mandek kene nggih. nggih lek kesuwen ndak dikira wong kepaten kok ya heeh kaya tertib ngono kae mesake gareng lho kaya ngene lho panas iki Ha, gareng wayang kulit, gareng wayang wong. lah kok ngene-ngene ngopo kuwi Mak? Gatel kok. Ayo. Gatel maksudnya jembite arep metu ki gatel ngono lho. Iki jero awake demedok iki. Heeh. Eh, Sampeyan kok pinter maos Kira. Al-Qur'an? Pondok ngendi, Nduk? MTQ lagi. Mboten pondok. Antehi. Nggih. Wo. Sik, takonono, Nduk. MTQ niku napa Pak Gareng takon? MTQ niku napa Pak Gareng? Madrasah. Sanes. Apa? Kepanjangane napa? Musabaqah tilawatil Quran. Nah, kuwi lho musabaqah sampai Terokno, Al-Qur'an. terokno. Musabaqah Al-Qur'an. Kok nak Arab kok ora iso aku. Heeh. Aku wong Jawa, Nduk. Nggih. Nak basa Arab iso aku. Pripun? Basa Arab mulai apa? Ngerti ra? Mboten. Bismillah. Mulai kok bismillah. Jenengan- Bismillah yang menyebut nama Allah. Lah jenengan arep mulai wayang bismillah mboten? Bismillah. Lah berarti mulai. Oh iya. Wis bener. Bahasa Arabe, lah iki rada angel iki. Apa? Jenengan MTQ to? Nggih. Wis sabaqah
Ana Quran mo to, ya to. Oh to. Nggih. Basa Arabe peso ora landhep. Sabra. Mboten. MTQ-mu berarti urung tutup. Apa lek kowe ayo? Azalah maqanajam. Apa kuwi? Lho, pisau ora landhep niku basa Arabe azalah maqanajam. Kok iso kuwi iki lho? Lah nggih azalah maqanajam. Asan kok lak landhep ngono lho. Bener. Takoni iki wis kenal apa ora? Dik, nuwun sewu. Nggih. Derek Pitepangan Gladiwano. Namanya siapa? Nggih, dipun tepangaken nami kula Najwa. Waduh. Sapa reng? Najwa. Najwa. Ya. Ya. Dik Najwa. Omahmu ngendi? Kula Bancar, Bungkal, Ponorogo. Oh Ponorogo. Iya. Bancar Bungkal Ponorogo. Nggih. Dik Najwa. Nggih. Sekolah ning ndi kok pinter men? Teng SMPN 1 Bungkal. SMP. Nggih. Kelas piro? Kelas 3. Kelas 3 SMP gedene semene. Kowe SMA kelas 3 apa ora? Wah. Au. Ora kok ya. Lho niki sing diarani nggih subur ngeten iki. Cah sakniki subur-subur. Ayo. Nganu SMP kelas 3 ya, Dek. Nggih. Rencanane sinden sing mbok apa jenenge? Sing mbok favoritke sapa? Nggih, Bu Kesi niki. Tenane. favorit. Oh berarti Nggih, kowe no. termasuk Kesiker. Kesiker lho. Apa penggemare Bu Kesi? Kesimania lho, kesiker. Kesimania. Oh, iya. Biasanya lak slengker. Alah, padine karo bacokne kesikeran to kowe. Mboten. Lah, mboten ora wani lho kula. Ora wani administrasi kok. Wah iya. Nggih. Uripmu nyekel iki. Lah saestu Ayo. wah jabut mah bongko aku. Dik, Najwa, Nggih. nggih nuwun sewu. Sampean pengen kuliah dhuwur apa ora? Nggih. Ning ndi? Teng isi Surakarta. Nggih. Iya. Nah iso ya isi sak kulit-kulite, Nduk. Kowe iki ngerti ISI apa ora to? ISI iki Institut Seni Indonesia, kok sak kulit-kulite lho. Oh, maksudnya isi ki kampus to? Kampus. Tak kira isi tok, dadi kulite ora diuceki kan. Iya. Dik, Nggih. apik suara. Najwa, Nggih. jujur wae, sampeyan nyawang karo Pak Gareng piye? Seneng. Ngomong apa neng ya? Kok kiri-kiri? Kok kiri-kiri rumah samu aku baung kok ya? Jujur wae nduk ora apa-apa. Ora nesu, ora. Ora aku ora tau nesu tuh. Gilo. Apa? Gilo. Gila. Walah halah gila, ngono itu tak gila. Bahasamu terlalu milenial. Gila ngono bae. Gila ya. Ya ora sah mbok matke. Kowe ora ngematke sedelok ngene iki, pandangan setengah jam ku lak mukok-mukok. Serik aku senengane kancane ae. Bocah si SMP jujur. Sampai jujur. Heeh. Malah ngene Mas Gareng, mboten namung Dik Najwa, akeh para generasi sak barakane Najwa iki Nggih. sing duwe suara emas dari Ponorogo luar biasa. Suarane dhewe apa masne? Kowe ngerti, emas iki tegese apik no lho. Lho suarane Mas. Lah ya suara emas ki apik, ora kok masne iki ora. Oh. Mempunyai suara yang bagus. Mau ya bagus ngono wae ora sak mase. Oh ya wis angel men to omong karo kowe. Ora usah digarap no tumpuk no. Nah, Semare mumet ora. Lha mumet yo os kadon. Oh ye. Ngalah mbuh ora. Nembang ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa to cedak Mas Gareng. Ora apa-apa, Dok. Ora apa-apa. Oh, engko nak tak demek wudu wae. Ya, nak samar nadismu kholadah wudu wae. Bocah mliper-mliper rene iki lho, mesakne kuwi rada rono. Yo ben kok tak pepet ben jlungup rono sisan. Mangsaku. Rada rene, Dok. Rada rene. Rene sama Om sini. Ya. Ini. Sampeyan ngerti lah mergo Pak Gareng iki ngangge tetek melek kuwi, ngono to? Heeh. Sampeyan lek ngerti wajah asline, wah, jan gilane. Tak kira nak arep ngepepet tiwasan kok. Ya ora apa-apa. Nembang apa, Nduk? Napa nggih? Nah, nek kamu nduk bebas. Bebas, santai wae. Udang kuning boleh, apa boleh. Wae angger Ken gayeng caping Gunung Jengleng nggih. Ben gayeng. Nggih. Lek ora gayeng awas lho kowe. Ayo. Ben gayeng ya? Jenglek. Sing jenglek sapa? sapa? Ngomong kok. Ngomong ora apa-apa bebas. Ngomong kok terus terang. Ngomong kene kowe maya adoh aja wedi ora. Mau ora apa-apa, ngomong kok. Ngomong. Guyu-guyu piye ta? Rada sentret apa piye ta kowe?
Bocah lucu ngono kuwi, bocah lugu kuwi. Lho apa-apa. Iya. Tapi gunung ya. Nggih. Sing jengleng sapa? Jujur wae. Pak Gareng mene ngono lho. Gareng. Iya. Aja ngomong sik guyu-guyu sik. Dadi aja Pak Gareng. Ya jenenge gila kok ya ora. Yo, Najwa. Wah, sapik tenan suaramu, Nduk. Urung ya. Kaget aku. Urung. Oh, urung. Saben bengi Mas Reng. Saya tau kene jegoke barang iki apa to, Reng? Mak wek ngono barang iki lho apa? Mbok awas, Dreng ngono ra apa? Wek lho apa? Ciat kok wae. Ciat kok wae. Ciat ngono kok wae. Niku kire. Iya. Piye jenglengane Pak Gareng piye? Kok mantel lu Aja tok? wedi ngono kuwi tok. Ora. Kok mantel tok. Krasa ora? Krasa apa ora? Jenglengan, Nduk, jenglengane Krasa apa ora kejenglengane? Sik, nuwun sewu, Nduk. Oh, hangete padha, Mas. Right. Lah guyu-guyu dhewe piye rasane penak? Nggih. Lugu iso ngrasake nggih kok. Alah omongane wong wedi ya kuwi ora. Omahmu cedhak tak parani tak rabi mbah besok. Mojo. Sok, Oh iya. sok tak rabekke karo adik-adikku. Oh iya. Tidak masalah ya, adikku dalang lho. Oh, dalang apa? Dalangan pitontel ke dadi iso. Kowe kudu guyu to Nyamang Gareng. Ah ta jujur wae, kudu guyu. Nggih. Nek nembang ora iso konsentrasi. Nggih. Madhep rene wae, madhep rene. Ah, wis ngono. Wis nembang neh, terus. Yo. Heeh. Nah. Apa-apa madhep rene. Corona, madhep aku ngadepi telu gedhi-gedhi malah sip. Rasa mat-mat sana. Aja sia-sia cah cilik ora. Lah wong senengane ya ngoten kok. Yen memajang amung karo janur kuning janur Apa, Reng? Ngetes panggung kok tak tok iki napa to, Mas? Lah balungmu kuwi sing makluk kok. Wah, ketoke kanca-kanca mboten nyengkuyung. Sapa? Lah kuwi manut sak polahmu lho kanca-kanca. Lah mak peluk biasane mak jleng. Biasane mak jleng. Mak jeleng ngono. Nggih. Oh iya, wae njaluk mak jeleng. Lah nggih no, biasane ngoten niku lho. Yo, taruh tandhe ya, Mas. Yo. Ngono angele sepiro ora. Aduh, mak sir-sir ngono atiku mak sir. Anu nuwun sewu nggih mboten terus ngoten niku to. Lah guru manut karo sampeyan to. Nggih maksude nggih gonge niku dituthuk. Oh, gonge dituthuk. Nggih no. Oh iya, gonge dituthuk. Yo, ndang siap, joget. Yo. Ya, Mas. Maksude gong niku gamelan, Mas. Lah sampean iki ra cetha. Ngeten mawon, nuwun sewu. Piye? Batas imbang
Dari kesabaran saya sudah mulai memuncak iki. Terus piye sirmu? Nuwun sewu ngeten mawon. Tabuh niku mangangkat. Nah, nggih. Nggih, mengok nengen Mas. Lah, pres ngono kancane ngono lho. Kuwi emosi lek kuwi kowe. Jengkel aku. Ngene langsung mulai pres. Sing cetha mulane. Iki maksudnya sing Njaluk ditabuhi gong-gonge ya wis muni, mau kon jreng ya jreng. Lah nggih maksudnya si aku napas siat ngoten mumbul. Ah. Terus kabeh niku muni, gamelane muni kabeh, bleng. Oh, muni kabeh jeleng. Nggih, kabeh gamelane muni. Oh, ya. Ngono kok dadak diajari. Mudeng. Iki kuliah kabeh. Masa kok dadak diajari masyaallah, inna wa ma sabiri. Iya. Yo, dang, yo. Ngene terus rame. Malah rame. Lah jare kon muni kabeh gamelane, piye to? Nggih, nek iso sak ndorin barenge lho. Oh! Gareng kok budrekan ora. Ora budrek ora umum kancane ya, Dik ya. Mbuh, ngono. Senengane ya. Seneng kowe seneng. Aku tersiksa seneng kowe. Yo, Sa. Mas Ya. Ya, Reng. Nan ora. Yo gendlang piye to? Kok ngapusine. Ora kompak, mau guyon iki tenanan. Yo. Tilasmu gul. Neh. Iya. Tak dang yuk. Ngono ki sampean ora mendidik karo bocah. Napa? Lah bocah sik SMP kok kowe cenanangan ngono kuwi ngopo? Lah. Terus? Kudune? Kudune aja didepne ning bocah. Bocah rong wayahe kok didepi kaya ngono kuwi lho. Nyon sewu cepi. Tak. Sing didepne kuwine ora raine. Jare kon madhep rono ya wis madhep rono. Oh alah. Iki dadak nderek barang to. Tak tinggal ngomah berot mata pres dhewe. Iya. Ojak to? Tak jak. Sapa jenenge? Alek. Iya. Alek apa elek kuwi Alek. Heeh. Alek ngene. Kuwi ya diraini putih lho ya an kuwi Alek kuwi. Ayo blonteng-blonteng. Tono tritip-tritipe. Iya. Ya Najwa. Iya. Gayeng ya Reng ya? Gayeng. Iya. Kompak ya Reng ya? Kompak. Nah, seneng ta kowe? Hah nggih mboten. Loh. Jare gayeng seneng ora seneng. Ora agresif blas malah kiri-kiri ngene.
Lah bocah kok ya. Ya wis ora apa-apa ya, Nduk. Selak tuwa nak ngerti dhewe ya. Ngenteni tuwa ora. Yes ya. Oh, iki sinden 7 ya ora camping iki nyambut gawe ayo parian. Mangga lendet-lendet ae. Iki lendet saka ndiki genteng ora ya. Ayo, yo Mbak Lia, ayo. Oh, Mbak Lia. Ngrukem, ayo. Ngruku bayam ya. Tuku bayam ning pasar sine. sarsine. Warga ngrukem Heeh. mugi tambah rejekine. Amin. Allahumma amin. Nun sewu warga ngrukem niki lak sing didongakne panjenengan. Monggo Mang Amini ini gandeng enten gamelane ngangge nada ngangge Irama. laras ngangge rama. Dadi ngeten iki. Allahumma amin. Monggo piyayi ngrukem 1 2 3. Allah. Allahumma amin. Wedul dhewe ayo. Jiro lu. Ayo. Oh. Ayo. Sip. Nah kaya wong keblet amin. Yo, Mbak. 100 amin tok. Yo, Mbak Luna Maya, yo monggo. Sinten? Luna Maya. Oh, Iya. Luna Maya. Insyaallah. Halo, Ya, Mbak Luna Maya insyaallah. Ya, monggo. diam dulu. Siap, Iya. siap. Ono apem Pem. bolong tengahe. Waduh, apamu dhewe kuwi? Aduh, jet. Lek guyui bareng kancane aja ngeri-ngeri ngono. 100. Warga ngrukem mugi bagya mulya antem-tentrem. Kok iso antem tentrem ya. Ayam tentrem. Sing Kok sik aku ora fokus aku. Nek mbok depi ngene sampean madhep rono. Oh ya, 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 ya. Kuwi marai merubah Reng aja suasana. madhep rene, nek bocah nek kene aja madhep rene aja rene. Lah putih, putih. Ademu aja rene aja rono, ya. Lah oke. Ayo Alek adep di rono. Oh, ya tak demne munggah enak wis. Mutung. Lah sepopo-popo ora beneran, rono ra entuk, rono ra entuk. Yo, yo Tik. Balene Tik. Ana apem bolong tengahe. Warga ngrukem mugi ayem tentrem bagya mulya sak lawase. Monggo Pak Bu. Allahumma Amin. lho piyayine budaya ngene lho rek ngono 5 tahun pisan iki kesuwen jane. Bot Ayo. pikantuk bocoran saking Pak Bambang Piye? untuk merevisi peraturan yang ada, peraturan desa rencana 3 bulan sekali, Pak. Wah, amin amin. Amin. 3 bulan sekali iki sumbangan, ngoten lho, Mas. Yo, seterusnya Bu Yatmi, yo. Anu, sapa jenenge kuwi? Selfie kok Bu Selfie, Yatmi, selfie, ora? selfie. Ya, selfie. Lagi angon. Wedhuse manak. Waduh. Terus? Monggo wungon Heeh. wonten ngrukem larak. Wah iya. Oh iya. Jos. Ngon timbang gawe anak. Iya. Iya, sing apik itu Tik mau. Ana apem bolong tengahe. Terus tekane si Alek kaya. Ayo. Pakai tenan selawase. Dawa men. Ya Mbak Uun Febriandari. Ya. Adem adem Adem-adem. mangan sukun. Mangan sukun. Masyarakat ngrukem Heeh. mugi guyub rukun. Allahumma Amin. Oh iya, selanjutnya ya Anis. Anis, Menik-menik kaya benik mlebu metu gampang. Iya.
balsem. Waduh, nggih balsem gareng. Aleke lho. Malah cekidut. Iku balsem ya nis. Neng jenengan Terus warga ngrukem heeh. Tansah manggih karaharjan. Allahumma amin. Ya, Nana Diajeng Chandra Mulya. Diajeng. Mingkem Mingkem mok singkat men. karo mangan sate. Arep mangan Sate. piye to? Mingkem kok mangan sate piye to? Eh. Lah satene mlebune ning endi minggo? Sokoke ngirung ngene. Parian lho, Pak. Oh iya, nek ya sing Iya. anu sing Sing- ora apa-apa wis pancen anak Ya, kecil kok ya ora. Ya apa-apa. biasa. Warga ngrukem Heeh. mugi tambah berkahe. Allahumma amin. Ayo. Monggo. Iya. Ayo temannya Alek ayo. Tuku wedhus Terus kok gede-gede. Bojoku bagus sabane neng gude. Ya aku kan mau meneng ae lho, mesti mak sampluk lho ora. Wah iya. gede iki apa? Sing ngamini sapa tak kepruk kowe engko. Wong aku ning budhe iso Allahumma amin selfie mesti iki. Ayo. Ayo. Wis men ora apa-apa. Ayo sampean iso ora? Sora. Yes, gede-gede. Aja gede-gede sing akeh pisan ora. Ana tempe ngono. Kok gede-gede. Neng gede tuku krokot. Ayo. Ayo. Ayo, ndang. Mangan bayam. Heeh. Apa iso muni sak tekem ngono. Ayo. Terus Ning jero sepur. kaya tau numpak-numpak lho iki. Ki pasar kowe atake sepiro? Warga ngrukem tansah makmur. Allahumma amin. tak warai. Teparai. Nggih. Tuku jadah Tuku jadah kok ketewer-tewer. kok ketewer-tewer. Oh, Pak Lurah, Oh, Pak Lurah. kula nyuwun sawer ngono ta. Allahumma. Kok ngamini ora? Ora. Apa rek? Apa ora apa-apa kok. Aja gelem. Seniman harus punya kredibilitas. Wah, iya. Aja njaluk-njaluk. Jalukno sisan. Padha kirene lek kuwi ora. Yo, Najwa. Panas udan. Udan panas aling-aling. Caping Najan wadon sarta Ora sulit kumandang sarane bali kula apa masuk langganipun. Inu maneh
Pur. sinden semene akeh ora dimanfaatne maneh-maneh. Percuma. Percuma. Mubadir. Nah, saiki diajeng terus karo Mbak Anis kiwa kotak ini. Nah, ini bimbingan kiwa. Yo, ini. Yo, kene. Mriko. Heeh, terus Mbak Tutik karo Mbak Selvi di kanan. Ayo. Jadi lek si diajeng karo Anis iki cara simiane kene ya Sombo karo Setyaka. Mbak Tutik karo Mbak Selvi kaya Braholo Putih kae karo Sugu Asesa. Ah, ngono. Aku tak melu mriko nggih. Kula melu mriko nggih. Sampeyan tak bebaske melu ngendi wae oleh, ning kudu adil antara kanan dan kiri. Lah, kula mriko mawon. Kowe manut karo aku apa aku manut kowe? Lah niku apik-apik lho, niki ngeten lho. Ya aja ngono kuwi. Sampeyan kudu adil, ngono kudu adil. Semua ini adalah seni mati. Tidak boleh diperlakukan seperti itu. Wah. Ngopo? Mboten apa-apa. Arep ngelokke apa? Mboten ngelokke jenengan saya. Tak kekrek lho niku niku. Jenengan cantik. Ya. Cantik semuanya ning apik kono. Ngopo arep muni apa jujur wae. Boten. Halo. Oke, Dede. Diceluk. Rene tak ngletik-letik. Rene tak ngletik-letik. Mau inginane kena wahing terus no. Apa lho diceluk iki Halo, Dek. Mas. Sampe enak swimen ning ngendi ae to, Mas? Biasa no lah nggone mbok tuwek. Aja sia-sia ora. Mbok tuwek mbok tukokke apa? Mbok tuwek mbok tukokke apa? Yo tak tukokke apem. Apem sing bolong tengahe. Biasa. Mas, Rene tak omongi Mas. Ya kudu adil. Adil no, kudu adil no. Sayangku, cintaku, manisku. Biasaku ya ampun. Biasane sing cilik-cilik ini seneng gede-gede lho. Iya, Dek. Iya. Ngomah wis ana sing Sel. Apiten sing. Oh sik Dek, lah biasa nek wong bagus ngeten iki lho Mas biasa. Apiten kempiten kono wong tak kempit rene gadasane iki. Ya, selamat datang Kota Ponorogo. Mas Gareng. Reng diceluk lho. Sia-sia lho. Aja mbudek ngono to. Nah iya to Dik, santai to Dik lah. Masyaallah. Piye to piye. Aku. Heeh, aduh. Iki tangane sapa to? Ya. Tangane ngene. Aku rong mbok tukokke mobil. Wis,
Heeh, lah aku mbok ditukokne omah. Oh iya, tenang kok, wis santai wae. Mas, sik kene. Mas. Aku yo njalukno kok ana truk Ki kene. jane kok wirawiri ki nopo to kaya setelika to aku. Ana mobil, omah aku truk. Sampean apa? Oh iya, kowe Aku sepur. tronton. Oh, tronton. Kowe ora sah, kowe sepur, ya. Tak tukoke sepur dawu. Iya. Lah wong aja neh nggo nukokne apa-apa. Lah wong nggo bendina wae bingungi kok ya. Lho, aja usah buka-buka wadi. Ya nyatane tenan lho, sampean urip-urip karo aku. Hah? Ora pirang-pirang tahun karo aku, ora temonjo apa-apa. Sampean malah nggur karo loro kae. Lah kene terus mbokeki apa? Aku ya ora trimo nek ngono sakit. Sakit. Ayo. Lho, kowe ora Ngerti ngetok-etokke. Pekarangan mburi omah kae. Heeh. Dawane 2000 meter kae. Nggone sapa? Lah, ngene wong. Rumangsamu wong kowe ratan kae. Reng. Iki pamane bojo papat. Yen dicondro ngibarate saiki umumé lak kendaraan. Nggih. Wiwit saka Mbak Anis pinggir dhewe. Cara kendaraan Nis kita apa nis. dicondro? Ketok iki. Nah, apa? Wah, niki ta. Ah, Mio Vino. piye Mio Vino? Pripun? Ramping no. Ah. Matic responsif. Oh iya. Nggih, Mio Vino 23 juta, Bos. Oh, larang Iku ya. sing paling dhuwur. Heeh. Joke kulit. Oh, kulit. Kulit Ah. gedang. Kulit tenan kok kulit. Kulit tenan. Iya. Lek Mbak Diajeng cara kendaraan apa? Ketok Satria F150. Ramping monosok. Wah. Ayam jago jengking. Ah, Iya. Niku. Oh, elak. Yen Mbak Tutik kae pinggir kae. Oh niko. Ah. Niko paling ora ya Scoopy lah. Scoopy apik. Pelenuk mburi nggih. Lenuk mburi. Epek. Ayo. Iki. Mbak Selfie iki. Waduh, ngene iki apa ya iki? Lah, iki paling ora nggih Nmax. Nmax. Nggih. Sing gede kae. Nggih, ABS. ABS wah. ABS iku lho. ABS. Iku lho ABS sing nyaron Lah iya. ABS. Iku maksudnya direm ngarep mburi melu ngerem. Oh iya wah. Sel. elak. Sayangnya siji. Bagasine kekamben. Walah. Bagasine helm loro sedengok diomong. Walah. Ya, Wis tau to? Lha lah helm Gojek loro ijo-ijo. Bleng ngono iki ya, bagasimu ya. Ya. Lah iya diomong. Nmax. Oh. Iya. Lah iki cara nuwun sewu, Nmax iki nak mriki nuwun sewu nggih. Mriki niku lak setang. Nah, mriku niku retik, wong retiknya ning ngisor. Lah, mriki niku lak jok. Wadah bensin ten mriki niki. Nmax niku wadah bensin ten mriki, Pak. Iya. Lah nggih betul saya dadak buka jok. Ah. Angger ngisi mak sendur ngono iki selerem. Wong edan. Kowe lho. Kowe lho, oh daging to iki. LPG go LPG. Ora, kita kira apa kok muni lho. Lho. Muni. Nggih. Kowe nak sesuk nak pengen ora pengen ngono kuwi, kamisolmu rada di dhuwur iki. Nek iso mecongol meneh lak banen. Bojoku iki tak ngonoke malah kene pindah dhuwur kaya unta dadi niki. Kemukan malah. Lenuk. Dalam lagunya Gubuk Gubuk Asmoro. Asmoro. Ayo berempat. Oke. Ayo berkolaborasi sing apik. Siap. Ya. Kula tember iki mawon ya. Ya Dek, aku ning kene ya. Mbok Rene. Ya wis lah. Biasa, mbok tuwa iki ngene iki watuk-watuk terus. Kuwi wedangku mak go nyang ndi arepe? Lah saka besuk mbok tuwa. Iya. Sio-sio banget. Diatur dhewe ya. Gubuk Asmoro. Ayo. Dados. Ya. Rin.
sik. Ah iya. Rene bener. Rene Rene. ben Adil. Ora darani bansin de bansin. Kok nek ra adil dosa lho. Iya iya iya. Kok nek desa nek mulih kok iso cilaka lho. Iya, iya. Mlebu neraka lho. Iya. Ra emoh ta mlebu neraka? Lho, aku ora mungkin mlebu neraka. Lah ngapa? Aku duwe kenalan wong jero kok. Hah? Wong jero iki sapa? Mbah Mul. Mbah Malaikat. Iya. Cedetan sa kasih. Matur nuwun. Mbak Anis, Mbak Diajeng, Mbak Hati-hati sih. Selvi. Hati-hati awas. Tangan. Ditulungi reng ya. Hati-hati awas. Ngono lho. Dek awas sebelahku sik. Wis. Wangi. Wangi. Nah iya. Minyaknya bat. Bougainville. Hah? Kok Singapura iki. Apa? Bougainville. Pak apal men kowe. Lah kalau minyak sembarang apal Diajeng Apa kowe? Dunhill Blue. Oh iya, tutik. Mbak tuh wah lirang. Sia-sia lek kuwi ora minyak iso lirang itu. Sengir. Lek selfie mau. Minyak bajing gitu ya. Mas Gareng. Jawo. Nggih, menika sampun nglonjak wekdalipun mergi pancen wiwiti ra didalu to. Nggih. Ruwatan rumiyin. Nggih.